Assalamualaikum, bismillah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad wasalim. Dulur kabeh, warga NU khususnya Kabupaten Karanganyar. Tasih bosen ta Lur mirengke swanten kula. Nggih niki swarane Parsona Agus Waluyo bakal calon Ketua Tanfidiyah PCNU Karanganyar. Nek dipilih lan ditakdirne Gusti Allah, nek ora ya ora apa-apa Lur. Ngoten wis koken gawean jane. Legan golek momongan. Kula tak matur ya warga NU kabeh. Angsal to ngeten. Awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa kuwi duwe leluhur, duwe bapak, duwe mbah buyut, mbah canggah, mbah wareng. Istilah Arab man ra enek to, Lur. Mbah wareng, debok basa, udeg-udeg siwur ngono iki lak ra enek. Ayo digoleki, Lur. Ngono. Sing babat tanah desamu ki sapa? Ulamae sapa? Kyaine sapa? Jarihe kan wis akeh to, Lur. Nah nek jarihe akeh diziarahi kan ya nuwun sewu. Insyaallah mbantu awake dhewe to, Lur. Ngoten sik bergerak ki ora gur alam dunia tok, tapi alam kubur ya bergerak. Lah selama ini mungkin do lali ngopeni leluhure kiai-kiai desane sik diparani malah wong luar negeri. Ya piye wong luar negeri ora apa-apa diparani apik. Ning sik babat alas desamu aja dilalekne to, Lur. Kiyaine sapa sik pertama kali buka desamu, masjidmu? Sik gawe masjid pertama kali contoh neng Karangpandan. Ana jenenge Mbah Santapsir, Mbah Nurmadin, Mbah Adnan Klathak kae. Ngono ki contoh nggih. Ana Mbah Imam Mubarok, pondoke ijik Lur. Ngono tanahe ning santrine wis ra enek, wis 100 tahun kukut pondoke. Diteruske pitutur luhur saiki ning Lore ngono. Iki contoh ning Karangpandan ya. Ning Argayasa enek Mbah Muhammad Soleh, kuburane ning Kasian Punduk Rejo nek ajeng ziarah. Tinggalane masjide papat, ning Telap, ning Gadungan, ning Plawan, ning Kasian. Ning Tawangmangu enek apa jenenge? Kae Mbah Kiai sapa kae Masjid Argo Mejono kae. Neng Metese enek nggone Mbah Iman Arum kae, cedhake pondoke Kiai Safruddin kae. Nah, tinggalane kan genah to Lur, enek masjide, enek kuburane. Lah neng Jaten enek kae celak makome Pak Udaya kae, mbiyen ketua PCNU do ziarah urung, ayo. Neng Kebak Keramat ya enek, ngoten to. Neng Kebak Keramat beberapa titik aku ziarah, neng Mojogedang ngene Mbah Fatah. Neng Kerja ngene Datuk Sulaiman, Mbah Derpo Yudo. Ngono Lur, setiap kecamatan ki enek ya kiyaine sing do ngedek ning masjid, gawe pondok cilik-cilikan. Ngono mbiyen. Aja silo karo wong luar negeri Lur. Ngoten lho, Tawangmangu TC nek Jumanton aku ora ngerti masjid tertua ngendi, nggih. Komen aku gen paham, Jumanton rong paham. Jatiasa tau krungu nek rong tak ziarahi, Jumapala ya durung ngerti. 4J pokoke Jumantono, Jumapala, Jatiusa, Jatipura.